بشر جميع مجتهد الأربعة والعشرين شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره جميع مشايخ ومؤسس معهد الأشعرية أجمعين أزواجهم وأولادهم وذرياتهم وآل بيتهم وتلاميذهم baik hasbani baik samsul wahid baik sholat sesuatu mu'allif hadzal kitab rahimahullah ta'ala tullabil ilmi ma'had Syariah ajma'in أخص هذا جميع من استمع في هذا المجلس وذرياتنا وأهل بيتنا فالله علما نافعا ارزقنا فهما نعوذ بك من جهد البلاء وذل الشقاء والقضاء وسنة العافية سير الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadil karimil abai wal ummahat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Barik lana ilman nafi'a warzuqna fahma innaka ala kulli syai'in qadir. Nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Nas'aluka al-'afwa wal afiyah. Syukran alal afiyah wa bihamdika alal afiyah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limashayikhina sa'iril muslimin amanu jami'an fi hadzal fasli wa jami'a li jami'an fi hadzal fasli fi ayyil makan fi ayyil maqbarah khususan jami'il masyayikh. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al min ghafaratin niran ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afi'fu anhum wa nawwir qabrahum la tahrimna ajrahum wa qina adzaban. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik. Salam subhana rabbika rabbil izzati. Salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bi ulumihi wa bi ulumina fid dharain amin ya rabbal alamin. Panjang. Pak. Ganti. Pakai su Wahid Zu. Bismillahirrahmanirrahim. Sak sampunipun Mbah Yai Musannaf jelasake wontene dzambun shaghirun wa kabirun. Napa sing saene dipun lampahi kagem tiyang kagem kawula ingkang sampun nglampahi dosa nggih menika tobat. Dadi aja waleh-waleh pokoke nglampahi tobat. Ngetuni sing wis dilakoni sak nalika kudu ngetuni aja baleni. Lakin yujadi tobatan limat tarofa wa fil qabuli ra'yuhum qatif talafa. Jadi pokoknya dinyari-nyari terus.
dinyari-nyari terus. Senajan bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Jadi itu taubatin, jadi dinyari-nyari. Padha karo tajdid tauhid, dinyari-nyari. Bismillahirrahmanirrahim saterusé wafid budinen utawi ngreksa agama. Utawi ngreksa agama Tumma nafsin nuli ngreksa awak-awakan nuli ngreksa nyawa. Jadi awake dhewe. Malin nuli ngreksa bondo. Nasabin nuli ngreksa nasab. Wa mithlu lan iku sepadane din nafsin malin nasabin aklun utawi ngreksa akal. Wa irdilan kaperwiran iku kot wajaba teman-teman wajib apa hifdun. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Tengah niki kula sampeyan sedaya disuprih kalih musannif setunggal, jadi wajib menjaga satu din agama. Dijaga dari apa? Dari segala perbuatan yang menjadikan agama itu rusak. Jadi harus menjauhi anil kufri. Terus ngedai bismillahirrahmanirrahim. Terus bismillahirrahmanirrahim. Ojo sampai agama ini rusak, agama yang sudah tertanam di hati, keyakinan ini dirusak oleh apa kufur, dirusak oleh murtad. Salah jenis summa nafsin kudu njogo awake nafsin. Jadi kedah dijogo dari hal-hal yang tidak diinginkan. Dalam hal ini nopo ya perbuatan dosa besar. Jadi ojo sampai awak iki contone naudzubillah. Jadi contone mateni uwong sing ora hak dipateni tembang. Terus diwajibkan lagi malun menjaga harta benda. Jadi ngreksa bondo wajib. Artosipun jadi ngreksa napa? Nasarane bondo secara syariat yang diperbolehkan wajib. Jadi dinggo apa? Bondone. Terus cara memperolehnya juga harus dengan cara-cara yang digunakan oleh syariat. Ini jenenge jogo. Terus nasabun menjaga anak keturunan. Artosipun jogo nasab. Kedose yo berarti pripun yo rabi wong jaga nasab ben duwe keturunan. Terus yang nomor 5 aklun menjaga akal yang sudah diberikan oleh Allah hukumnya wajib. Jadi jauhilah perbuatan yang merusak akal. Contohnya cara saiki apa? Apa ganja ngono lho. Ekstasi ngono iki.
terus mabuk-mabukan ini jenenge merusak akal. Terus wahir dan kaparwiran menjaga martabat. Kita harus tahu posisi. Kanggo wong A ngono ke pantes, B gak pantes. Wong umum nuwun sewu buka ngaji. Wong umum wong desa lah cara bahasane cah pondok biyen. Cah desa. Cara biyen artosipun dos pundi? Maem karo mlaku ki pantes. Tapi nek santri wis ora pantes. Kuwi jenenge merusak apa kehormatan. Gak pantas. Nang desa-desa kadang nyuwun sewu, kata rutinan apa anake rutinan apa. Sore nek dampare, nek apa-apane kitabe rutinan jek salah iso. Iya ora? Lho. Dadi kudu ndelok. Bocah kene lukeh nui. Tinggal sandangan rong dino, bangkune di pinggire ditata. Ngajine lesehan. Ya wis. Marai iki. Jadi contohnya iki kurang. Kok contoh kurang nek ngelekne kasar. Jadi bil hikmati dengan hikmah. Bin nasihati alon-alon. Ucap kelas itu ngelekne kasar ya. Cek noto ati ge kelasan ge ora, Nek ngelekne getah. Basa sing kelas dhuwur, Mbak. Anune lho alon ngono. Ku alik to. Bro iki. Ku alik to. Bismillahirrahmanirrahim. Dadase teng nanggon iki wae dudine semanapun malin nasabin. Kedah dijagi saestu kot wajib nopo agama nafsin malin nasabin aklin wa irdin. Wa manutawi sapane wong iku jahada angas sapa man nantang sapa man lima lumen maring perkara kang den kaweruhi maring perkara maklum daruratan kelawan darurat mintinina saking dalil agama kita iku yo tahu den pateni sapa man. Bismillahirrahmanirrahim. Kufran krana kufur laisa kang ora ana apa qatlun iku haddun had. Bismillahirrahmanirrahim. Kok enak wong angas ngantang salat iku hukume wis wajib. Maklum, salat 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kuwi wajib. Ala kulli mukallafin. Kok angas? Salat fardu, salat 5 waktu ora wajib. Tahu jenenge. Iki jenenge wis jahadun angas. Kok enak wong ngono kuwi dawuh nanggon iki yuk talu dipateni. Bukan karena kat, bukan karena denda, bukan dikat. Bukan. Tapi karena kufur. Jadi wong ngono, wis poso Ramadan ora wajib. Surat terus ora wajib. Mari sing wajib kok muni ora wajib kok muni halal, sing haram kok muni halal. Yuk tale kufran laisa had. Jadi dipateni kuwi mergo kufur, mboten mergo
penake omong takzir, boten kufur. Benten malih praktek dosa nek dadi nang omah. Praktek benten fikih wonten niku praktek. Enek wong ngene. Dadi omahe anjing langgam. Cerita nyata. Wong wis sepuh, umure saiki wis ninggal. Zaman iki umure kurang luwih ya swidakan. Nek 50 muncul pokoke swidakan. Tuyu mara, mbok teken yo cek kuat Pak Pedonte kuat. Pokoke mlakune yo alon-alon. Iya, Mbah. Anu. Aku tak melok salat ya. Ra apa-apa, Mbah. Ya, tapi iso kok gak genep iki, gak apa-apa. Rungokne. Bahasane gak apa-apa. Artose ngene lho, Mbah. Isone sampean magrib sik, Mbah ya. Isone kok apa, Mbah? Ngomong ngasar no piye gak apa-apa. Engko ngasari jogone tenan Mbah ya. Pokoke melok terus. Yo, kok nek wis enteng ngasar kok lagi tambah nang. Jadi bahasane ora muni ora wajib ora. Aja dijawaraken nek ora mau ora usah. Iki jenenge nutup kaya awake dhewe. Sing duwe jagat. Dadi yo gak apa-apa. Magrib sih. Mergo keimanane iki gak padha. Lha kudu dijaga tenan. Al imanu yazidu wa yang kudu dijaga tenan. Kudu dijaga tenan. Kula diceritani rencang. Iman. Insyaallah urusan salat ya. Taungan bener. Dadi bolo iki duwe mara tuwa, anake loro. Angger dolan nang ngene mara tuwa ya anake wae salat iki beberapa kabeh. Padahal anake wis tuwek, wis berang-berang wis sak dhuwurmu wae. Wis salat kurung. Wis wayahe dhuwur wis jam 2. Yo kadang lihat ya. Oh, jangankan sing nang omah, nang pondok kadang bledor gak dijawab. Iya ora? Nek turu dhewe neh, kowe keturon apa wis wayahe salat turu ora ngerti. Ngono kaya umume ngono kae. Ketoke duhanan bae nek sepiyone Allahumma dini. Oh, wah anake dhewe wis saged tenan anu Pak. Iki lho. Ya jam 8 salat duha. Mbok dinceng karepe di video bae nek Allahumma dini nek sepiyone. Bae lagi tani. Jadi praktek mboten sami. Nek kukuh kitab gak anu ya jebol. Jadi wa man jaha dari maklumin daruratan mendinina kok wong iki perkara nang gone kitab Al-Qur'an dhewe wis haram kok muni halal dihalangi. Wajib muni ora apa-apa artine wis wajib iki. Dadi munine wajib iki. Yuktalu kufron dipateni karena kufurnya. Sahatin bukan karena hatnya. Itu orang mergo hat orang. Wa mithlu hadza lan iku sepadane man jahada. Man ta'i sapane wong iku nafa'ake sapa man limujma'in maring perkara kang den sepakati ulama ijma'an qatiyan. Limujma'in maring perkara kang den sepakati ulama awis tabah utawa anut wenang diperbolehkan. Kasina kaya wong zina fal nastami mongko becik amrih krungu sapa kita.
Dadi sami mawon kalian anggo minggile. Wis kesepakatane dawuh ulama madhabil Arbi'ah iki haram. Kok muni oleh muni haram. Wah ngono kuwi mung padha ae manjahada. Zina, wis aja dirungokne. Dadi yo tetep piye? Yo yuk tal kufran dipateni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibun iku kang wajib nas imamin utawi ngangkat pemimpin utawi ngangkat imam adlin kang adil bisyar'i kelawan hukum syarak. Maksudnya syarat teng mriki pun jelas. Kitab iki piye? Monggoe ahli sunnah. Fa'lam monggo ngerti yo. La bi hukmil akli ora kelawan hukum akal. Jadi wajib kula sampeyan ngangkat memilih pemimpin sing adil monggo ahli sunnah. Jadi orang gue akal kawean kepenaan. Ternyata ketika ada suatu persoalan, ada kasus, dia tidak adil memutus dan condong sebelah. Deloke nang perkara, nang kasus. Nek gimana? Kayak penaan, kayak awehan. Ternyata ketika ada satu perkara antara dua golongan atau dua orang, salah siji bolone. Wes. Ya, engko deloke nang kono adil korane. Falaisa mengkurano apa sapono. Falaisa mengkurano apa nasbu imam. Iku ruknan rukun. Yuk takoda kang den teko apa ruknan fidini ing dalem agama. Fala tazigo mongko jenyimpang sira an amrihi saking perintah imam al-mubini kang pertelo. Tapi ulama ini persulayan milih pemimpin kuwi ya bener adil. Tapi nah iki dudu agama dadi ora kudu hukum wajib ora ngono lho. Dadi kudu ruknan iku wajib itu ora terus artosipun ya dadi keyakinan ngono lho. Sing mboten dadi falatasi boten nyimpang. Lah nek wis nyuwun sewu. Nek pemimpinnya wis terpilih fala tazigu an amrihil mubin kudu manut sing penting la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Pemimpinnya orang ngongkon nanggone maksiat nanggone Gusti Allah. Tapi nek la ta'ata li makhlukin tidak ada manut taat nanggone makhluk
sing nganggono kuwi makhluk sing ditaati kuwi perintah nanggone maksiat nanggone Khalik, nggone Gusti Allah. Illa bi kufrin, angin kelawan penggawe kufur, fan bidzanna mongko buang sira adau ing janjine imam fallahu mongko utawi Gusti Allah iku yakfina nyukupi Allah ing kita azahu ing pilorone imam wahdahu kalih bismillahirrahmanirrahim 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 wahdahu kalih ijene Allah wahdahu kalih tunggale Allah. Dadi nek imame sak geleme dhewe ngalal nih sing haram, ngekei perizinan sing haram sak geleme dhewe fan biwanna ahgau yo janjine imam buangen wis fallahu yakfina adzahu wahdahu biwairi haja kelawan liyane iki kufur layu baku ora kena den wenangake apa sarfuhu golingne imam mecat imam dadi liyane kufur boten pareng berontak. Walai salan ora ana sapa iman iku zalu dan pecat sapa iman in uzila lamun den ilangi apa wasfuhu sifate imam. Jadi boten pareng layu baku sarfuhu walaisa. Jadi digulingne boten pareng digulingne. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur lan perintah sira. Wa'mur lan perintah sira. Bi'urfin kelawan gawe bagus. Bi'urfin kelawan gawe bagus. Wajatanipan ya ngedohana sira jawilah apa sing diperintah ngedohi namimatan ing adu-adu wa ghibatan lan ya ngrasani wa khoslatan lan pekerti matan kang den wodo matan kang den wodo. Jadi dipun perintah ili-ilian ngelikne nglangkoni kebaikan kebagusan ili-ilian. Jadi piye
nahyanil mungkar apa wujudan. Jadi cara nyuwun sewu Allahumma yarham Mahir Mansur siang nek sowan pokoke ya nglakoni perintahe kanthi mutlak nglakoni perintahe sak mampune ngedoi larangane kanthi mutlak. Jadi sak mampune. Jadi kula sampeyan nang pondok jek nang jero pager. Nang jero. Sak mampune apa sing mbok lakoni. Sak mampune. Sing penting aja mbok tabrak. Nek pun ngaten ya murbi urfin wajib tanit namimatan. Kon ngedoi jauhilah adu-adu. Layat fulul jannah namamun. Layat fulu ora bakal iso mlebu al jannata ing swarga sapa namamun wong kang adu-adu. Wajibat tan ngrasani aku ora ngrasani lho ya omong apa enake. Padahal iki ngrasani to. Tak ceritane aku ora ngrasani omong apa enake. Iki ngrasani to. Lah ngrasani nyritakne apa enake kuwi nyritakne api pola. Kira-kira cara sing diomong krungu ngono kira-kira pegel apa ora? Ora enak to kaya jarang to. Gelem nyritakne kancane kelase iki lah. Terus nyritakne apa iki lho sregep ngene. Ya lho sregep ngene. Ora. Sing nami mah dirasani ngene padahal ora. Iku diomong ngene. Ya aku gak ngrasani ngomong apa enak. Dadi ngrasani dosa, tapi ndadekne dirasani. Olahane sak filme. Piye? Waktu selatan minatan. Pekerti sing diwodo tidak patut. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Dibali apa to? Zikrul insan nyebut wong. Bima lima. Iku dadi sebone wong ngene-ngene sing disengiti cara krungu. Tapi aku gak rasane lho ya. Ki omong apa enak. Ki omong ngene ngono. Perkara pekerti perbuatan sing diwada, perbuatan zaminatun wa dokal ujubi kaya ujub pamer wal kibri lan gede wadail hasadilan penyakit. Bismillahirrahmanirrahim. Penyakit kasut. Wakal miro'ilan kaya para padu. Maksudnya mirok iki ya kaya debat lho jenenge. Ini padha ae iki. Wal jadali tegese para padu faktamit mongko tetanggenan sira. Jadi kula sampeyan wis pokoke wis didoi ujub kibrun berarti apa gumedhe kasut lha napa fa innal hasada yakulun apa
asa. Nah, dadi kasut kuwi mangan nganggone keapian. Kamaya kulu apa? Kamaya kulu kaya oleh mangan. Kamaya kulu nar al khotoba. Kaya mangane bening nganggone kayu garing. Miror karo jadal. Jadal kuwi debat. Jadi debat iki sing dilakoni karo wong siji dadi debat. Nek miror lawan bicara. Jadi engkel-engkelanku terus nuduhne eleke ora enek nek apa nuduhne elek lawan bicara. Ora ngekeki solusi. Malah apa nambahi perkara. Wa kullan ana sira iku kana kaya oleh tinemu. Wa kullan ana sira iku kana kaya oleh tinemu. Sapa khiyarul khalqi luwih bagus-baguse makhluk. Khalifah ilmin iku khalifah ilmin kang netepi sifat haris wicaksana. Jadi halimah ilmin iku halimah ilmin kang netepi sifat haris. Tabian wali kang manut lil haqqi maring agamane Allah kang hak. Jadi bismillahirrahmanirrahim. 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 Fakullu khairin mongko utawi saben-saben keapian iku fitiba iman ing dalem anut wong salafatan dingin sapa man. Wa kullu syarrin utawi saben-saben ala iku fitiba iman ing dalem gawe model man khalafatan keri sapa man. Jadi setiap kebaikan kula sampeyan iki kedah manut nanggone wong-wong sing dhisik, nanggone wong-wong sing dahulu. Ya kuwi mergo panggonane keapiane nanggone wong sing dahulu. Wa kullu syarrin tidak iman khalafa sing keri-keri kaya-kaya gawe kerusakan. Fa kullu syarrin setiap perbuatan Allah. Oh, model anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu haqqin Allahumma shalli ala Muhammad.